Wah, ampun lho, jeruk. Iso kreng bosan. Iya. Ngantek bingung sing arep ngene-ngene kok iya. Luar biasa. Aku kalau ngene mung aku kok yo. Aku iki yo rada cupet. Cupet piye? Perkara karo gendeng iki mau dadi burung patek familian. Iki kok ora. Malah gon opo? Napa? Sinom memetri. Lajengaken. Lajengaken. Serpek memetri. Penutupane iso rancak lho ya. Pancen kanca-kanca wira pradangga. Wayang wong siwedari. Wah, mbah. Elok-elok. Ora kena diundi-undi. Ha, apa? Diundi-undi. Itu ndak-ndak. Lha ora tak sesiki. Wis ora balik nih. Kapeng kok ing kanca boyo. Bayane ora bali jane. Wis. Kuwi kanca-kanca kira prantu. Burung nek sore uyon-uyon piyo. Wah, aku kuwi kaya ngrungokne Lokananta sing muni ning dhuwur muni angrangin. Wah. Kuwi kanca-kanca. Kanca-kancaku ini. Yo kok. Piyayine yo bagus, bagus. Indene ayo. Lah. Kowe kok nek nyandak nggon sinden kok le semangat kok Kak. Semangat kok, Metro. Apa wis wani tenan kok? Oh, wani nang Metro. Iya. Masuk. Disegi asmane karuane ra. Seragame yo kompak, seragam kompak. Seragame kompak, madhepe yo kompak. Lho kompak piye, Mok? Madhepe sorene kabeh. Wah, ya ta. Lah kene iki madhebrono, Pak. Lagi nguyu ae lho. Sutresna wayang Siwedari iki elok tenan. Wah, eloke piye le? Kok kike tokle koyo wah. Apa ya? Bombong tenan ati. Nggih, para Sutresna kuwi anane kepareng padha rawuh kuwi amarga ngugemi. Ngugemi sawijining wangsa ngene-ngene. Wah. Ya, katok. Mangani wateri, mapane ana ing karang muni. Wis. Wong wong Siwedari kuwi pancen ngene. Kulo bergondong-gondong padha mirsani wayang wong sing. Merko arep ndelok dapure Bagong. Nah, anane lho. Oh ya enak sih. Rawuh ki wis nekoke iki Bagonge ndi? Apa ya, Pak? Ya ayo wis ngetokke Bagonge apa? Ayo. Ki mau? Ki mau apa, Dek? Ki mau apa? Ayo kuwi perkara. Mangan iwak teri. Mangan iwak teri. Mapane ana ning karang muni. Wah. Penonton Siwedari wayang wong Siwedari panjang wah lo diapresiasi dengan keluar saya ini KKFI harga mati oh yuk apa Pak? Penonton Siwedari selalu diberkati amin eh gong, gara gong ya, gareng wah, menangnya tak kira kewet lagi mau tak tegur kan ya ojo eh, mau Ben duwe. Parek. Yo. Sego berkat kenolmu. Wah, mantep. Penonton dina Jumat kabeh bahagia mulya. Iya, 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 iya. Bakong, bakong. Apa? Kowe iki lho, Gong. Kok ora asah. Ora. Beton kecemplung banyu ben ora apa-apas. Heeh, ora apa-apa nang golek liyane, beton liyane no. Ayo. Yo, Ben. Lho, piye? Ayo. Kok ke opo? Para penonton, I love you. Yes. Sing guyu ki berarti sing sayang kowe. Sayang Bagong. Ya, ya. Kula sing ditakokne mau ki Bagong. Pancen Bagong. Bener. Jenenge loro ditresnani kok. Akeh temen. Lah, ning ngene. Piye, Pak? Piye, Pak? Ki kan delok maneh ki wis. Mangsa mugi. Oh, lho. Lho apa wis arep poso to? Nah, tanggal mungkin tekan ngendi lho iso. Aku nek bangsa prei ngono ki ora pati nyantol. Boten ora preine kok. Padahal kabeh iki sing digoleki ki preine. Preine. Nah, ning yo
dilongkas kan wis poso. Poso terus bakso, bakdo, riyoyo, ah iya. Budayane kan terus mulai. Oh iya. Mudik mulai kampung ya. Mulai kampung. Nah, ning iki jaman saiki iki ki Pak dihimbo. Oh, dihimbo. Sing menghimbo sapa, Mang? Sing menghimbo kuwi wah ya iki pangarsane negara iki. Oh, pemerintah, pemerintah. Ya, Pak. Kuwi awak dhewe ra entuk mudik. Stay at home ya ta. Dadi adik kudu tetep ning omah. Stay at home. Nah. Dadi ora entuk metu. Ora entuk metu hebat. Ora entuk metu lah terus engko nek arep dolan terus piye? Nah, coba kon yes. Dibukake Android bareng iso ora. Android to? Hah? Android. Oh. Oh, Android ta? Oh. Ah, jamanku kae Android e. Ora, Pak. Oh, tadi kabeh warga masyarakat iki pancen ora diparengake pulang kampung. Iya, Pak Do, Pak Do. Nah, cukup video call kan ya bisa. Di rumah saja ya, Pak. Nah, nek ameh apa guys? Nyekar ora ya cukup ndonga sik. Pokoke wayah-wayah ngene iki awak dhewe kudu jaga. Iya, Pak. Lah mau kon dene ana berita layu mau ke ngendi, Bapak? Wah, mau pengurus apa malu? Oh, lagi yo aku itu ngatur ke Dugito. Oh, enak. Siapa Pak? Pengurus sekolah taman mini. Eh, pengurus sekolah taman mini. Oh, ini mau meh perjalanan ning Solo. Ning Solo. Enak. Halangan pirang yo. Ya dewe donga muga-muga kabeh diparingi selamat. Amin. Mabeh diparingi bagya mulya. Ya to, Le? Ya, Pak. Ih, kok aku kesane sepi. Sepi. Aku kangen karo suaramu lho, Truk. Suaraku apa suarane Kang Gareng apa Bang? Lelagonmu kae lho. Lah aku ngedek iki mau ning mburi iki wis sapa? Golek ngono ngono iki. Iki to, Tole Petro iki. Adimu Petro iki. Tole Petro iki suarane. Oh, Bang, kowe kok gek durung iki ya ora kena diunde-unde kan dadi kok. Hah? Iki ora kena diunde-unde. Ah, iya. Nek aku iki bangsa nyanyi kaya Bagong iki marane wong aku iki klebu rada kuno. Wah, ya ora. Wong aku mbok gawe nembang iki ya mung dudah-dudah barang lapas. Wah, ya. Malah nyenengke itu. Coba apa? Contone siji sele. Ha iki ana jenenge Tembang Laraswangi. Wis sak jano tembang kuno sing adakan mung uran-uran. Kowe uran-uran. Jare pengendikane Mas Tarjo kuwi banjur di modifikasi wis terus didadekake jaman. Oh, ini sawijining dalang kondang saka Klaten. Sapa terus? Sing asmane Ki Jungkung. Ki Jungkung menawa tak kira Ki Joko Pamungkas. Apa menawa? Tapi ya sapa mungkin ya keluarga. Oh, penerakit. Wah, coba. Iki uran-uran sik ya, Mbak. Ya, ya. Joke neng karo latihan sing nggon sineman. Oh iya. Siap. Lunge kadhong. Rumambat wit kambil gading. Wah, suara kuwi kaya pemainnya kita jeneng Agus Pras lho, Le. Tenan lho. Sopo ta wah iso ngene. Pong, aku kudu sinau ning beliaunya kuwi luar biasa. Coba terus kene. Ana rondo iki menyang sendang medak medro nyang kemendro rong wah iki ngono jano tembang iki isine pewadi kabeh pewadi ningkat dewasa lakane wong pamirsa ki ana sing bocah cilik ta. Nah iki yo dinikmati karo pamirsa seko Jawa Tenet apa Jawa Channel? Jawa Channel. Nah, iki yo nang omah iki mesti yo wah suarane Petro iki nyeneng lah. Oke. Iki yo ajar-ajar. Nah, iya. Apa le? Mano udang mencok neng papa gedang.
wae kemundung lah. Kiai Cucu ngumbak aku ke peset ke cempoko. Melok dan jenang. Suaranya versi. Suaranya versi sing jiman. Kicaranya nek jaman saiki kian ada ya? Oke. Enek kubruh nih ada ya? Nek jaman saiki kian ada. Sing bagian gue kok api ini? Bungin kacung rumambat wit kambil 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 kacil. Wah, makan kambil. Yang sendang sih. Oh, yang sendang sih. Kepleset ki mesti nyemplung kedung. Iya. Bar nyemplung kedung ki nek wayahe mentas ya mentas. Nek rung gelem mentas ya ora ojek kedung. Wes laras tenan. Ki mirunggan bae awake dhewe. Iki ngene lho, iki lho. Wes cukup anggone lelipur. Yo. Iki salah. Bendaramu kan wis nunggu. Ayo tak jerek aku. Ayo, Pak.